solan duraka manangerangsang ngujawa reget lan najis mula kula pun rumangsa wajib nampi pitono pati yodo halaku mugi welasa teng awyaku ngicalaken dosa lan anak kula tiadosena pecak sampurna saestu kula ngetuni sedayane lampah kang awon yodo halaku kang welas asih manah kula ingkang sedih saged bingah malih luhur den puji asmandika Duh Gusti Yesus. Sampai kita berjumpa
katuran sami lenggah. Sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya sujud nampeni Gusti marang abiyantara sapunika. Katuran sami jumeneng kita badhe nglairaken pangaken pitados kita.